Apik to. Agnes Orisaran Tatin Titot. Elok. Dengan bobot Kowe urip kowe kok nyanyi dhewe. lo beda ora kelas iki lho. Wong e banteng. Kan dipaske dhewe-dhewe. Agnes yo wangune mau serigala. Orisa kok suntikan. Maune Orisa suntikan di Mas Gading langsung masrai motor, mohon ganti motor. Dhewe-dhewe. Iya. Nggih menika sampun. Nggih, Ampun nggih, jenenge hiburan pokoke ana salah lupute njaluk pangapura nyuwun agung ing samudra pangaksami. Menika ingkang baku menika lakon ingkang saged dipun petik apa aja pesan-pesan dari lakonnya. Jadi inspirasi buat teman-teman SMK Pangudi Luhur Muntilan. Nggih. Nggih. Muga-muga saka pagelaran iki iso menginspirasi ya budayane terus kanca-kanca SMK Pangudi Luhur Muntilan bisa semangat anggenipun nggayuh impianipun masing-masing menjadi orang sukses semua. Amin. Insyaallah menjang saged pinanggih malih wonten sanes wedal Mas Nggih, Gading. Mbak Tati. Pinaringan sehat sedayanipun. Amin Nggih, amin. amin. Matur sembah nuwun Mbak Tatin, Mbak Elisa. No, piye, Pak? Iki dicukupke sik le gegojekan mengko diteruske ning gara-gara. Yo. Saya arep kepiye? Weh, lah ya iki nonton budalan. Kurawa budal kae wis siap-siap ke mosok ora ditonton. Ayo Mak tak derekke. Kubura Surabaya rupo kapasigra Angusap konangkuku Pancanaka ning setake sabuke Gyoj mangkah ambabat Wonomarta Andungkarsra ageng-ageng ngrusak gumbul amukah gawa angrebaken mandrageng gumuruh swaraning candraning ati bisa mbubrahke sisining wana.
banjur lagune angin gugur anggrane kuno Gura-gurnita kagiri-giri wah aku dadi ngumun jroning aku babat Wonomarda iki kayon-kayon padha rubuh kewan-kewan saisining wana uga padha mlayu mergo wedi yen kembukan wit utawa ketiban watu. Wah, lako iki ana wujude munyuk. Gedene mung sak lengen malah mung klekaran bantalan watu. Wah, kethek. Yen pancen kuwi bisa tata jalma. Lan duwe jeneng kowe sapa? Aduh, Raden. Keparanging dewa nadyan kula wujuding wanara. Nanging kula saged tata jalma dene nami kula pun Senggana. Kowe Senggana. Wah, ku Bratasena. Senggana, kowe kok malah klekaran ana kene. Monggo kewan-kewan padha mlayu, Raden. Mugi kawuningan nadyan wujud kula wanara nanging kula nggadahi cacat boten saged mlampah kula lumpuh, Raden. Wah, kowe lumpuh inggih. Pramila kula ikhlas menawi krubuhan kayon kowe ikhlas nanging aku sing kedusan. Wah, mergo aku sing babadi alas iki tegese aku sing wis njalari. Mula aja nganti kedadean kowe saiki lunga wae saka papan kene. Aja nganti kasempyok duh, Raden. Lajeng anggen kula badhe kisah kados pundi? Wong nyatanipun kula lumpuh kados ngaten menika. Yen pancen mengkono, saiki kowe bakal tak tulungi. Bakal tak uncalke nanging tak gawe bisa tiba papan nggo nempuk. Pamriye aja nganti lara awakmu. Waduh, matur nuwun Raden. Syukur yen Raden kersa paring pitulungan dhateng kula yen monggo kula aturi muncalaken Raden. Yo. Raden, kowe aja pamer karo Bratasena. Wah, ing ngatasé munyuk sak lengen wae tak junjung. Aku ora kuat, mongko wit sak prangkul rong prangkul tak jebol nganggo tangan siji wae aku kuat. Wah, kowe aja pasang walat wek Raden. Kula menika namung munyuk alasan kok pasang walat. Wah, aja pamer. Apa rumangsane munyuk sing digdaya kuwi mung kowe dhewe. Wah, aku ya duwe sedulur wujude kethek putih jenenge Anoman. Wah, kowe tak kandhake dulurku Anoman mesti kowe bakal kewirangan. Anoman mesti luwih ampuh lah adalah adikku di Yai Bratasena. Jagat Dewa Bathara Hyang Rama dewaku. Dalah bareng pun Kakang ngrangkul marang si Adi. Aku kok mbok kipati aku kok mbok sampluk iki. Wah, salahe kowe ngaku-ngaku. Aku iki jare adimu. Lho, lah pancen sliramu kuwi adikku mergo sliramu mau nyebut yen to duwe dulur lanang wujude kethek putih jenenge Anoman. Yo, jenenge Anoman. Kowe ya kethek putih ning jenengmu Senggana. Lho piye to? Senggana ki ya Anoman, Anoman ya Senggana. Kuwi jenengku kabeh. Merga jenengku ki akeh Anoman, Senggana, Rama, Dayapati, Maruti, Anjani Putra.
Kowe adikku ya, Di, kowe sedulurku nunggal Bayu. Adikku Bratasena. Wah, aku durung percaya. Pancene kowe munyuk putih. Nanging yen Anoman ki wujude gagah gedhe kaya aku iki. Ora kaya kowe. Munyuk mung sak lengan. Oh, kowe kepengin ngerti wujude Anoman sing gedhe to? Wah. Yen pancen kowe iso mujud Anoman sing gedhe, aku lagi percaya. Oh, ngono. Yen ngono iki sawangan Bratasena. Bratasena sawangen. Anoman wis gedhe saiki. Wah, iso gedhe jebul. Yo, merga gedhe karo cilik kowe manut kebutuhan. Nek biasa yo aku cilik, nek muni kurda yo terus gedhe ngene iki. Piye? Wah, yo aku wis percaya nek kowe Anoman bali yo wujudmu mau. Wis percaya to nek aku ki Anoman ya kakangmu? Yo, aku wis percaya. Saiki gage kowe lunga. Lho. Kok lunga piye agewe ketemu kok kon lunga? Mergo aku lagi ana pakaryan mbabati Wonomarta iki. Di, pancene aku sengaja ngadang ning kene iki. Mergo aku ngeman karo si Adi aja mbok bacut ya, Di, mergo alas iki alas gawat kaliwat angker wingit kepati aja mbok bacut ya, Di Bratasena. Wah, perkara bungah susah tak sandangi Dewi Sumingkira. Kowe ora usah melu-melu perkara iki tak babatani Dewi alas iki. Bratasena nek duwe tekad kaya Gunung Waja. Ya. Nadyan kepiye wae, naden aku wis digajul. Kowe tetep sedulurku nunggal Bayu, mula nek ana bot karepotane, Anoman kudu ngewangi tak ewangi ya, Di Bratasena. Bawana Gana Margana. Oh, bujleng iblis lanat padha jek-jekan. Oh, ladalah. Lah kok dadi negara Martani iki geger kaya ngene iki ora karuan. Beteng-beteng baluwerti padha rubuh. Inggih Regyanawati. Menika malah kathah para wadya ingkang sami krubuhan beteng kados pundi menika?
Wangune iki ana titah ingkang salah gawe wani mlebu kene. Sing sejatine beteng-beteng padha rubuh. Kuwi dikira wit baluwerti wit. Mbok menawa dikira wujute watu. Merga iki pancen negara kajiman. Wah, cetha ana manungsa sing salah gawe. Wadya bala kajiman kabeh wae. Mara gage prapakana manungsa salah gawe iki. Nggih, ngesuaken dawuh ayo kanca budal-budal. Aja tindak kualat. Lah iya bener kanamu lali sumber katiwasan. Dalah gawe rusak papan dunungku. Tak kira ya menungso jebul mung wujude kethek putih. Yen pancen kowe munyuk bisa omong lan duwe jeneng, kangge ngaku kowe sapa? Takon nglawan aku. Anoman ya senggono balik takon kowe sapa? Wah, iso ngomong tenan. Jeneng Anoman ya aku Tumenggung. Pamegat Rikma. Munyuk Anoman. Kowe wis cetha gawe rusak papan dunungku ayo. Manuta kowe tak bondo tak aturke ratu Gustiku. Sing gawe rusak yektine dudu aku. Nanging aku ya mung sadurma ngewangi sedulurku nggone babat Wonomarta. Wah, tenan. Ngertine papan iki dikira alas, ngerti ya? Yen sejatine iki negara kajiman, ya iki negara mertani, mbuh ora idep. Bakune iki alas bakal dibabadi kuyasa negara munyuk elek. Manuta tak bondo yen pancen iso. Bondo bandanan Anoman. Budya tak sembadani munyuk elek kakehan wus. Tiban tangan pecah sirahmu Sinolena Prabeng Lampus Pamegat Rikma. Ambako iki sing
weruh. Wah. Sirang. Yo. Cocok tuh, udan itu, Mbak. Edian. Wah, Edian munyuk candak. Edian. Oh, ngece. Blayer kok ya. Cantik. Biar kowe. Mbok elok iki. Semangat Kang Wardo. Oh, kose. Ayo maju.
Bujleng iblis lanat padha cek-cekan. Oh ladalah. Iki menungso sing salah gawe. Wani ngrusak negaraku. Wong gagah gedhe kowe sapa? Aku Bratasena. Wah, kowe sapa patih sapu jagat? Bratasena noparan. Kowe sing wis wani gawe rusak negaraku. Ayo manut tak bondo tak krincung sikilmu. Aja tak bupak mencelati kamu. Papan dunungku jebul ora bisa disangga eneng Bratasena iki ya ning aja girang-girang gemuyu Bratasena tamparana Jalasutra tampar kencana
daya kemandenku Jala Sutra Tampar Kencana. Nglumpruk tanpa daya nganti bosok madya ning kono. Dayane opo? Wah, aku ora iso mubah, ora iso musik. Aku ora iso mlawat. Wah. Ibu Kundi, punta kakangku Permati. Wah, kembar aku susulen. Aku tulung ana. Saya dalu aras apyara sorot lintang ganggu medhap titi sonya madya ratri lumrang kandaning puspita karanggewan putyanira sang Dwijawara brengeng lira swaraning madu pranta manungsung sarining ngembang bocah bajang girengake
siruping Sang Hyang Arga gumantos ing dalu jroning ratri dereng wonten ingkang kacarita. Namung Sang Hyang Pertagapati ingkang jebul saking Brang Wetan nadyan kelingan megarsa gunung-gunung parandene bisa merbawani jagat raya. Dupi tata sing kamantian dewasane nang wau kawusa wancine wis ngancik gara-gara eka bumi dwi sawah tri gunung Catur samudra Pancataru sabangunan Om Sabda Pandita Asta Nawadewa Nawadewa Dasa Ratu Goro goreng jagat ing pakliran saiki amung ngurmati mijilira parapat punakawan kelurah Semar Garing Petruk semono kelurah Bagong ingkang samya gegojekan madyaning ngara romba alon aririk
Gara-gara. Soan ngendi iki, Gong? Soan ning SMK PL. PL ki apa? Pangudi Luhur. Muntilan Magelang Jawa Tengah. Ya. Mau visi misine kelingan apa ora, Gong? Lah aku mau turu ae. Ora pati gatekke. Ayo diwaca meneh. Coba diwaca nek nyata wong pinter ki diwaca. Heeh. Visine ki menghasilkan lulusan yang berkarakter baik, berkompeten, unggul dan terdepan di tingkat global. Aja kaya aku. Aja. Oke, kuliah untuk D aku. Ora apa-apa, Gong. Rasa seru-seru nek omongan. Misine apa, Gong? Misine ki mendampingi peserta didik dalam menerapkan nilai-nilai karakter yang baik dan berlandaskan Allah adalah kasih. Ya. Ana 5 apa 4 ding, Gong? Diwaca kabeh kok, Gong. Heeh, iki terus sing nomor 2 mendampingi peserta didik menguasai kompetensi sesuai bidangnya agar dapat mengaplikasikannya dalam kehidupan maupun untuk studi lanjut. Ya. Terus ana apa neh, Gong? Mendampingi peserta didik untuk berprestasi unggul dan terdepan agar menguasai kompetensi sesuai dengan perkembangan zaman. Ya. Terus mengupayakan sarana dan prasarana serta unit produksi sesuai perkembangan zaman. Ya, terus iki SMK Pangudi Luhur kene iki ana 4 program keahlian. Apa wae, Gong? Nek nyoto wong pinter kuwi lang ngecek ya. Teknik furnitur. Teknik furnitur iki apa? Furnitur iki kaya perlengkapan rumah. Kuwi engko ana lawang, ana jumbo, ana kompor. Wah, kuwi peralatane apa? No ya bangsane nggon meja, kursi, terus lemari, amben ngono kuwi lho. Ya, terus apa neh, Gong? Desain permodelan dan informasi bangunan. Kuwi ngopo kuwi? Ngopo ya kira-kira ya? Permodelan kuwi dadi model ngono apa ya? Ora ngerti aku, Gong, kowe sing ngerti kok. Wah, apa ya? Permodelan kuwi apa kaya nggon majalah-majalah kae apa ya? Majalah sing apa? Sing kae lho. Gambar, desain kuwi ngono-ngono kuwi lah intine. Ya, arsitek pribadi. Kayak asisten ading. Lali ya kan. Terus apa neh, Gong? Iso ana teknik otomotif. Otomotif ki apa? Kendaraan ngawur. Ya bener, Ding. Bener. Kaya engko kuwi zamane kuwi lho, kok zamane to? Nggon otomotif lah kira sing dienggo wirawiri ngono. Aku kuwi ora pati paham ya. Ya, terus ana apa neh? Teknik mesin. Mesin ki kaya nggon mesin kapal terus pokoke ya nggon mesin burap. Burap ki apa burap? Burap ki kae lho, bolongan piston digedhekke. Terus sak pistone melu gedhe. Jenenge burap kuwi digedhekke ora ana sing burap kok dicilikke. Ya nek dicilikke apa jenenge? Bordon BUREDUWN. Ya, apa meneh, Gong? Aku wis nang papat kok. Tulisane kuwi 4 program keahlian. Ya. Bener, wong pinter tenan kok Bagong kuwi pinter ana tekse kok. Apa ora ana tekse ya bluk. Ya. Apa meneh? Sing kira-kira penting di waca meneh, Gong. Dibaleni meneh. Heeh.
Apa meneh ya kira-kira ya? Ah, Bagong ki nek tekone kok ngono ki nyandak, Truk. Kowe nek ora ono teke ra nyandak wong cah iki. Wong cah bluk kok iki kok. Ha iya ya ora apa-apa wong jenenge wong sinau ya. Sinau ki saka sing maune ora iso, dadi saya ora iso. Dadi saya iso. Jenenge wong sinau ki alon-alon. Ya. Kaya awake dhewe iki, heeh, karo tahap sinau, tahap pembelajaran. Mulane iki nek apa jenenge kathah lupute iki nyuwun pangapunten. Lah iya makane ya piye ya? Ah sesasi ra ono apa-apa ra ono kegiatan ki. Poso ya aku wingi blas ora bolong lho. Kowe kuwi? Lha iya ya. Blas ora bolong lho ku poso ki. Mergane ra poso. Kaya Bagong barang kuwi. Poso kowe Gong wingi Gong? Ora. Aku ora tau mokel kok aku wong tertib. Ning ora tau poso mingan. Gelut yo Gong yo. Ngopo kowe kok temperatur? Temperamen. Sekarang kowe mau menyang rene iki sak mobil wong-wongan cengok kabeh. Tenan kan. Nang mobil iki wis unek-unekan wong-wongan cengok. Meng ngono-ngono kowe. Supaya aja tekan kene iki ya ngomongke cengok kuwi ora ono entekne. Iya. Ya ora apa-apa kaya ngono kuwi. Besok didoi Gong ngono kuwi Gong, rasa disrawungi Gong. Aja lah. Aja kowe arsitek apa jenenge? Mester. Aja pokoke ngono kuwi tetep disrawungi, dijupuk sing elek, dibuang sing becik. Dijupuk sing becik. Dibuang sing elek. Aku kuwi pirang-pirang dina ora ketemu wong-wongan cengok kuwi terus gering seminggu aku. Tenan iki jebul tambahane wong gering iki ketemu wong-wongan cengok lho. Iya ya kuwi jenenge wong lara kuwi nek ora mari-mari kuwi anu. Menurutku ki sugesti. Alah sugesti apa to? Aku kuwi bersugesti nek aku sesuk sehat, sesuk iso beraktivitas. Ya tetep lara ki seminggu kuwi. Lah lara apa to, Gong? Lambung. Lambunge munggah tekan paru-paru. Ning saiki wis mari wis sehat. Bare wayangan rudal ki terus sehat walafiat aku. Ya. Aku ki kesepian lara aku ki. Aku wonge ora iso kesepian aku. Ora seru-seru nek ngomongke kuwi. Engko nang isor WA bangsa. Beres nek karo aku kuwi. Sawalan. Minangkani pambudutan Gong. Nek mau durung dipinangkani sing ana akeh po ya. 3 apa 2 ya, Kang. Alon-alon Gong. Ki engko jam 2:30 harus tancap kayon. Ya. Ki bar iki lagu-lagu sing tak tilakane apa wae to mau ki aku lali ya. Ana endi mau? Kopi wengi, kamu pun digantos wau. Sing niki muga nyawiji niki digantos kan, soalé dereng pemanasan. Terus ana iki karo tembang kangen. Ya karo tembang kangen kuwi, Gong. Arep sing endi sik, Gong? Manut. Kowe arep minangkani sing tembang kangen apa sing iki mau sing muga nyawiji diganti. Ya aku manut kowe, Gong. Wah, lah aja manut aku. Aku ki wong ra iso digugu kok dinut. Menengo to kowe? Ya manut Kang Gareng sing paling tuwa. Nah, ngono kuwi lah ya malah. Aku ki ya. Aku nek ora sapa ya? Tembang kangen ki engko sik lah. Sing nyawiji kuwi diganti sing alus-alus. Ya mene iki nek langsung dinehi tembang sing apa jenenge? Grumbyang-grumbyang ki ora nges. Iya, ya arep diganti apa? Diganti
ular kambang. Wah, nyamleng iki kok Kang. Ah iya aku nek alus-alusan mau aku. Sing kepareng nyekar sapa? Aku nek ular kambang ki sapa ya? Bu Wahyu. Bu Watu wis nek kon nguler kambang jan asik menan nyes. Ya. Di nganu Gong, di nganu Gong. Di apa jenenge? Disapa, heeh. Iki durung Bu Watu, anu Bu Wahyu. Nggih, Sugeng dalu. Sugeng dalu Pak Dalang, Mas Sugeng dalu. Dalang. Kok Bu Watu pripun to? Pripun? Kok Watu pripun to? Jenenge typo ki. Kleru ngomong ki typo. Oh, typo. Heeh. Ngomong nggih iso typo to? Iso wae. Aku ngomongan nganggo autocorrect keyboard barang iso kok. Oke, siap. Dalem Mas, pripun? Apa jenenge mau? Apa kuwi ular kambang? Nggih. Nggih, ular kambang dienggo tombo capek. Heeh. Madhep kono, Gong. Oh, aku nek madhep kono. Menikmati ya padhiak kowe. Mangga ku Wahyu. Becik apa wong urip neng ngalah dosa
matur sembah nuwun. Wah, Sami-sami. liar-liar tenan. Heeh. Saiki lagu kedua. Ya, apa Gong? Ayo kowe sik no. Sing kira-kira ki ana dangdute ning tipis-tipis. Oh, engko bagianku rock metal. Ya, Neng nek apa jenenge ana dangdute tipis-tipis ngono ki kudune iki duet. Duet iki penak iki, Gong. Heeh. Duet apa arepan? Wah, ya sik engko manut gampang kok tak milih ya. Sing penting duet sik, golek sing lanang karo sing wedok dadekke siji. Nah. Sapa sing lanang sapa, sing wedok sapa? Sing lanang ku ya gandeng iki mau sore iki sing nyimping iki kakangku lanang. Mau limbukan wis nglungani wedi dideke to saiki gara-gara malah ora nglungani. Iki sing nyimping iso rapi ning koyo ngono kuwi nek ora kakangku gadang iki. Ayo. Ayo kon ngadeg. Lah kaya iki nek ngadeg iki bendina san. Wis kerep nek ngadeg kok kaya iki. Ngadeg tok ning ora kelakon. Ora opo to Gong ngomong napa mbuh. Nek tetep kudu kon jumeneng. Ha iya no. Ora ketang apa bawa apa duit ora apa-apa wis sing bawa engko Mas Gadang engko sing nyanyi sing engko dipilih. ya. Mas Gadang Prasetyo. Siap duet? Siap, oke. Wis rasa nganggo spot wis apik tenan. Monggo Mas Gadang, katuran jumeneng Mas Gadang. Wis rasa nganggo spot ngono. Spotane gupak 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 ayo wije ayo wije ayo wije ayo wije sampai to bae ngono wis sip wisan Iya. breng breng bongkotan Tiketto tinggo celengan anyar solo maling ngencen manten anyar dientuk kala jengke wes malah Oh, tan dawuh Pak Dalang.